Orang kena patah nih, Wi. Yo. Ayo sak lengen video. Enggak garing. Enggak anu. Apa ini? Gua melangkah kono, yo ora tekan telik. Iya, piye? Ora iso kritik. Iya. Ora wani pinggir ora tau lakne tekan. Oke, iki kowe ora yang tak tamati koyo ngene wedi ndak kowe. Kantilan kuwi. Undang ngondakan kok wedi iki kepiye? Tanganmu kuwi bae. Nah. Gendro to kelong. Iya kenal. Nek iki tuwek tenan nek kuwi aku rene iki tenan. Endi? Mau ni? Yo. Lah, ke opo yo tenan. Wis so. Kuwi lho sing tonci kuwi lho awas lho. Lah yo mujur ngono. Yo aku wegah. Nah, aku yo kelekelen, aku gerjarene kowe iso omong dhewe kok.